Copet. Dadi copet ngimpi wae ora tau mbayangake. Apa maneh nganti duwe cita-cita nyopet. Waduh, kuwi babar pisan ora tau mampir ing pikiran. Nanging puteran roda nasib wis nggiles aku tanpa rasa welas. Aku sing maune juragan, ujug-ujug malih dadi kere. Wis kere isih keblegan utang sak pirang-pirang. Ora ngira nasib pancen ora bisa diramal. Yen dong bejo rejeki teka kaya semut mambu gula. Suwalike yen lagi tiba apes bisa ngenes kaya aku ngene iki. Aku sadar yen kabeh iki mung saka Kang Maha Kuwasa. Ujian sing kudu tak liwati kanthi tatak lan tawakal. Kudune mangkono, nanging aku mung manungsa lumrah. Aku ora bisa tawakal weruh anakku lan bojoku padha keluwen. Marga wis 3 dina ora klebon upa. Mung isi banyu lan tela sak tengkel kanggo ganjel weteng nalika ngarepake turu. Aku ora tegel krungu pangrengike anakku sing wis pirang-pirang dina ora ngombe susu. Kepeksa tak tempuh dalan sidatan, dalan paling cepet kanggo oleh duit, nyopet. Senajan sumpah kuwi sak temene cengkah karo swarane ati nuraniku. Ibune Deno mlorok setengah ora percaya nalika tak ulungi duit lembaran atusan ewon. Kok duwe duit akeh? Oleh saka ngendi, Pak? Pitakone karo nyawangi duit ana tangane. Nyebrak kanca. Wangsulanku sak kecandhake. Aku ora wani terus terang yen duit kuwi asilku saka nyopet. Kamangka ing sakku isih ana 20 lembar maneh duit atusan ewon. Mbok menawa Gusti isih mayungi aku utawa ngujo aku. Asilku nyopet sepisanan kuwi lumayan lan ora keconangan. Isih ana sing gelem percaya marang awake dhewe, Pak. Oh Gusti, matur nuwun, panjenengan nyata maha welas. Bojoku ngambung lembaran duit warna abang kuwi karo mrebes mili. Atiku dadi sumedhot. Oh bojoku sing lugu. Ing saksuwene iki pancen ora tau ngrasakake kekurangan sawiji apa. Ujug-ujug sakabehe dadi malek grimbyang. Omah gedhong magrong-magrong wis disita bank. Lan aku sak keluarga kepeksa mapan ing omah kontrakan sing sumpek. Ora ana TV, ora ana kulkas, apa meneh AC. Kipas angin wae wis ora gablek. Siji-sijine kemewahan sing kesisa mung kasur busa. Kasur kenangan nalika aku lan dheweke dadi manten. Eva, mangkono bojoku ora tau sambat utawa grenengan. Kabeh pacoban ditampa kanthi ati sing tatak. Yen tak rasak-rasakake kabeh kedadian iki yen merga saka kasalahanku dhewe. Salahku merga kebangetan anggonku percaya marang liyan. Aku percaya sakwutuhe marang kanca sing wis tak anggep kaya sedulur. Jebul kaya ngene kawusanane.
Saupama aku ngerti yen kancaku kuwi mung bakal nyengsarakake uripku, ora bakal aku ngladeni pambujuke. Maune aku ora niat kanggo nggedhekake usaha. Wis ben mlaku apa anane. Sing penting lancar. Bayare karyawan ora keter lan kendile mbok wedok tetep jejeg. Nanging Simus, koncoku, terus mbujuk supaya aku nggedhekake usahaku. Soal pemasaran gampang, mengko aku sing nandangi. Usaha iki prospeke apik lho. Karo meneh yen usaha iki digedhekake, mengko rak bisa nyerot tenaga kerja luwih akeh. Idep-idep bantu pemerintah, bantu sepodo. Soale pemerintah saiki uga lagi bingung ngatasi masalah pengangguran sing bludak. Ujare Simus akeh-akeh. Aku ora langsung nanggapi. Gedhekake usaha kudu dipetung mateng utawa perlu dipikir tenan. Utamane masalah biaya lan uga resikone. Apa maneh usaha kerajinan kaya ngene iki payune ora ajeg, ngot-ngotan. Yen mangsa liburan pancen rada lumayan. Pesenan saka para langganan akeh. Kadang ana sing tuku langsung nyang perusahaan, lumrahe kanthi dilantarake kanca utawa kenalan. Soal modal, aku bisa patungan. Maksudku, aku gelem bantu modal. Soale aku arep nampa warisan saka wong tuane bojoku. Jumlahe lumayan akeh. Nanging mengko ngenteni yen tanahe wis payu. Wong warisane arupa tanah, dudu duit. Ning kono ya sapa sing ngurusi. Mula angkahku arep tak dol wae, duwite kena diputer kanggo buka usaha. Lah kowe kok ora buka usaha dhewe wae? Aku rak durung duwe pengalaman babagan produksi. Nanging yen pemasaran aku jelas nguasani. Biyen aku tau kerja ing perusahaan garmen bagian pemasaran. Dadi aku ngerti selah-selahe pasar. Lan isih akeh maneh sing dikandhakake dening Simus. Intine kanggo nyakinake aku. Suwe-suwe aku kebujuk. Dudu bab bebaten sing tak pikirake, senajan kuwi yo dadi salah siji tetimbanganku. Merga omong kosong yen bisnis tanpa ngarep-arep bati. Nanging sing baku masalah kesempatan kerja. Aku ora nutup mata yen akeh banget pengangguran ing sakiwa tengenku. Iba mulyane uripku yen aku bisa ngulurake tangan, aweh kesempatan kerja marang wong-wong sing padha mbutuhake gawean. Sebab wong urip tanpa gawean kaya-kaya ora ana ajine. Ing ngendi-endi mung bakal disepelekake liyan. Aku bisa kandha kaya iku merga aku tau ngalami dhewe. Rampung kuliah, aku ora langsung oleh gawean. Lontang-lantung dhisik nganti meh 2 taun. Banjur kerja sak kecekele lan pungkasane aku bisa ngedekake perusahaan cilik-cilikan. Iki wae terus terang idene bojoku. Merga ora tega nyawang aku sing wis kerja mati-matian nanging asile ora mingsra. Pirang-pirang dina aku ngenam-ngenam pikiran. Saupama perusahaan iki digedhekake, apese aku bisa nulungi wong selawenan kanggo oleh kesempatan kerja. Iba mulyane ati bisa nindakake sawijining bab sing mulya kanggo kepentingan sakpadha-padha.
Aku ora ngarep-arep ganjaran saka sing gawe urip. Tak anggep iki mung pinangka dharma, pengabdian, pinangka wujud syukurku marang Kang Maha Kuwasa. Aku banjur nuwun dene wis diparingi bojo kang pangerten, sing bisa nyengkuyung aku lan uga anak sing apik. Apa sing dak duweni iki? Anak bojoku tak anggep pinangka nugraha kang tanpa upama. Aku kudu mbales kabeh mau kanthi caraku, nuhoni dawuhe Gusti lan peduli marang liyan, peduli marang sakpepada pinangka titahe Gusti sing ndilalah nasibe kurang bejo. Atiku wis mantep, tekadku wis gilik, gedhekake perusahaan, nambah alat-alat produksi, nambah tenaga kerja, lan ana rencana buka ruang pamer. Mumpung ana sing ngrewangi mikir, mula nalika Simus njurungake aku supaya utang bank kanggo nambahi modal sing sinambi ngenteni tanahe Simus payu, aku ora swala. Merga sing dadi agunan utawa jaminan marang bank tanah lan omah sing sertifikate nganggo jenengku. Dadine ya aku sing tanda tangan. Maune sakabehe lumaku lancar, order-order terus banyu mili. Sajake Simus pancen profesional tenan ing babagan pemasaran. Nanging suwe-suwe bayarane kok saya seret. Aku wiwit cubriya, gek-gek ana sing ora beres. Tenan, jebul tagihan-tagihan padha mlebu ing kantonge Simus lan ora dikandhakake marang aku. Nalika Simus tak takoni, dheweke pancen ngakoni lan semaya bakal dibalekake mengko yen tanahe wis payu. Aku kudu meres utek kanggo mbayar karyawan lan tagihan bank. Durung bahan-bahan baku sing saperangan uga utang lan kudu dilunasi dhisik yen arep njupuk maneh. Ing kahanan aku mumet kaya ngono kuwi, Simus malah minggat gondol aset-aset penting perusahaan, kalebu mobil sing bisa kanggo wirawiri nggawa barang dagangan. Perusahaan saya mundur lan pungkasane bangkrut. Kabeh aset kalebu omah pribadiku disita dening bank. Merga kuwi kalebu barang jaminan. Aku ngedep-ngedepake mripatku kanggo mungkasi kenangan pahit sing semliwer ing pikiranku. Arepa digetunana wong barang wis kebacut. Tak anggep iku ujian lan uga pelajaran kanggo aku. Murih aku ora gampang percaya marang liyan, senajan kuwi kanca dhewe. Kanca ya kanca, bisnis ya bisnis. Dadi aku kudu bisa milah-milahake. Saiki aku kudu miwiti saka nol maneh. Duit 2 yuta asil olehku nyopet, tak angkah bisa kanggo pawitan usaha. Aku janji marang awakku dhewe lan Gusti Kang Maha Kuwasa pirsa, yen duit iki mung tak sileh, mengko bakal tak balekake yen usahaku wis bisa ngasilake, tegese modale wis balik. Aku wiwit ngerintis usaha, buka warung sego. Pranyata ora nganti 3 sasi wis ketok asile. Bejo bojoku pinter masak. Dadi ing kahanan kepepet kaya iki ya tetep ana manfaate. Bu, sak temene duit kanggo modal usaha iki asil saka olehku nyopet.
dudu barang sebrakan kaya sing tak kandhakake mbiyen. Kandhaku ing sawijining wengi nalika Laila anakku wis turu. Aku ora kuwat nyimpen wewadi iki. Merga meh saben dina rasa dosa krasa nyendal-nyendal dada. Tak pikir bojoku uga kudu ngerti. Ya Allah, jenengan kebangetan, Pak. Kene yo mesti nindakake pakaryan nista kuwi. Pitakone karo nyawang aku. Aku kepepet, Bu. Ora ana sing bisa tak sambati kanggo mentas saka jugangan kasengsaraan akibat saka kesalahanku. Nanging aku janji jroning ati yen bakal balekake dhuwit sing tak colong kuwi. Aku ngerti alamate wonge. Wong biyen aku dhewe sing balekake KTP-ne mrono. Tak uncalake ing terase nalika kahanan lagi sepi. Iya, kita kudu mrono njaluk ngapura merga wis nyilih peksa dhuwite wong mau. Sapa asmane? Pak Lamiso, kerja ing perusahaan swasta. Dadi tak kira ora apa-apa yen mung kelangan dhuwit 2 yuta wae. Soale saben sasi piyambake rak isih nampa bayar ajeg. Bojoku mantuk-mantuk. Nalika ing dina candhake, aku lan bojoku sowan ing daleme Pak Lamiso. Jebul omah kuwi tinemu kosong. Miturut tanggane, Pak Lamiso sak keluarga wis pindah dek sewulan kepungkur. Omah kuwi mung omah kontrakan. Piyambake ora bisa manggon ing omah kuwi maneh. Merga ora kuwat bayar sewa kontrakan. Wis setahun kliwat ora dibayar. Mulane dikongkon lunga dening sing duwe omah. Aku njegreg. Gek-gek dhuwit sing tak copet kae mujudake dhuwit pasedian kanggo mbayar kontrakan. Aku rumangsa dosa merga wis gawe sengsarane wong liya. Nanging aku tetep nduweni tekad kanggo nebus kesalahanku senajan apa wae resikone. Muga-muga Pak Lamiso jembar atine lan gelem ngapura sakabehe keluputanku.